Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omongke bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. A kula omongke A, B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol, kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane Bapak. Nang ngene Bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti Bapak kula lapori ngoten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Seli, wingi tanggane Bapak dintuti Bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggere-gloso terus mengkurep dias-dias dias-dias. Wah, sampean ngerti abdine Bapak sing jenenge Bagya? Saniki raine ireng matane mlethis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo Bapak apa anane. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing niku kepidak menungsa. Ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Mongko cacing ki ora ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mlara ae masuk angin tak golekke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe lah. Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi aku. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput. Lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suarep aku, ora manut karo Setyaki kene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara. Mbarep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang nguwal saka ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah, cah degleng Bagong arep ngopo? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mula kaki timbalono mbarep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana, jer kuwi minangka dadi panakawanku lan panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Gage timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya, Dimas. Prayogakno anggone si Adi lenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong mangsa Baronga Purbawasi tak pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ila duni dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjatur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larane akeh banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndhok enak banget iki. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Wah ngandher mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya iya Bagong tak tampa pangestuku tamanana Bagong. Kula pundhi nggo jimat parimendayana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Akarang kula niku nek krungu pangendikane ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luruh, alus, lembah manah, andhap asor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik, mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong, nggih. Bagong. Nah, mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Padha Kanthirarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risi e. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Punakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Punakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Punakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Punakawan Bagong nuwun wonten pangendika dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng ngaturaken tebah siti sekul binung teling ron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kesuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengati pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe? Aduka kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngenthengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo jan-jane ya padha wae. Jan-jane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki, niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Nah, utek-utek nang jero nganu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula, Bagong. Sem anu Gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki serkiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok. Lho iki iki, lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki udu wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Jamrud Mutiara Hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta iki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi gemah Ripakarta tata Toraharja. Panjang werdining dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa ta sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane, ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina di utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha benthak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung wleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur, ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur, sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng ngarep pendhapa nika waone sing seba meng kula karo Gareng karo Petruk bareng bapak ngendika akeh-akeh ngoten niku masyarakat teka kabeh terus do meneng kabeh, do ndingkluk, do manthuk-manthuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu matsinamatan daya dinayan, ngono. Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngoten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh iya. Ngoten niku akeh banget pokoke. Ah intine terakhir bapak nimbali kali kula, Bagong nyedhak kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kayang kok ming kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong. Ah nggih, ya kudu sing adil Semar niku. Iya, pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta, Bagong. Sowana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emotna. Gawe neneling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen, ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? 1. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Ah, tumbak Karawelang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya, ha karang ya wong kula niki SDM rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga ale pustaka perpustakaan wilayah DIY. DIY DIY. Per anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa ta sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta. Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula iki ora butuh dibiyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula ki dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah dukuh, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah dukuh, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukuh, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat dukuh lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-mbunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi ming sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar nika dadi dukuh pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wonge rung mati bapak wis teka. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki sesuk nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku le tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, igo pertikel niku ya diregani. Ora kok mung alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku mung alasane wong keset. Iya Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ha niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngoten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngampil telung pusaka. Inggih menika tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kalih pustaka jamus miang jimat kelima sada sareng sak tindakipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pengendikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan ndodho, nang pinggir omah ndodho, ana daya barang ndodho. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu, Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun pangapunten, Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindak kuwi kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku Darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngiyas marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi panitisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa ta sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kae ya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nyang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iger-igerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gagi jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara, tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong ngene nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak Karawelang payung tunggul naga kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tok petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono, Semar isih menungsa kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Ning ditanjihke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gayuh wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak Karawelang, payung tunggul naga Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Dosa ngreknaning bawana ya situ kang walang ati, ya situ kang kudu kering. Ong ong ya situ kang sing tias ing ong ong. Nun amit pasang Kalimantan nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing ra penak. Bagong sing sabar Bagong, aja banjur tumangkar kanepsamu merga midhanget sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gayuh wujuding tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka jamus klima sada. Nuwun sewu, napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak Karawelang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan, kinarya syarat. Dadi kula Semar niku ora kepengin gayuh pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Argo ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng nggih napa? Kula tak takon. Iya Bagong, sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya Agi Kulon Progo duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Mongko Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gayuh kanugrahan, kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki wis ora iso dindakake. Bagong sabar dhisik. Ah wis ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene ngene ngene, kowe dikira tumindak arep tumindak ngene ngene ngene." Mengke nek Semar takon, "Eh, sapa sing ngarani Bagong?" Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu, kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo bapak. Iya iya, aku ngerti yen bapakmu nesu, aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing lambene sampe nae dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa wong tuwa ngapa? Kowe aku ora trima aku. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten. Apa? 1. Semen 3 sak. Aku ki jan pikir aku malah bangun toilet terus. Tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat liyata ajeng mang paringke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun, tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke, nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan wadak, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting, mlebu ngalas ditutke, mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae pakarti, iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas, Ndara. Nek kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampean ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Merga saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu sega terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mbak kokean omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laren-laren. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretreh-jretrehke sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omongke bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. A kula omongke A, B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol, kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu, Kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngoten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Seli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggere-gloso terus mengkurep dias-dias dias-dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagya. Saniki raine ireng matane mlethis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Koko Prabu, kados pundi lelampan menika menawi ngantos Bagong sakmangke matur kaliyan pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging blaka suta blak kotang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kaliyan para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja mung meneng wae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna, kula wonten paring dhawuh. Ayo melu pun Kakang metu njaba, Yai. Kocap kacarita nalika semanten wis medal Jawi iki Lurah Bagong sumawon ana ing Ndorowati. Nalika semanten dumadi kaelaning jagat gaweaning para dewa. Dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka. Kyai Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada katingal gegana tut wuntat tindake Ki Lurah Bagong. Werkudara malah dadi ora karu-karuan kahanane. Kembar kula wonten timbalan tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara. Ana apa Sedewa Koko Prabu? Kula nuwun sewu menapa Koko Prabu mboten prisa dhateng lampahan ingkang kelampah. Pun Kakang sumurup kedadian apa Yayi? Kula nuwun sewu. Menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos. Menapa dene panyakara bawanipun Koko Prabu Ndorowati menika mboten saged kabukten krana menawi Koko Prabu kemareng kula caosi priksa sapengeripun Bagong pusaka Ngamarta tetiga Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga miwah pustaka Jamus Kelima Sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tut wuntat dhateng lampahipun Panakawan Bagong. Ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacarios pusaka menika dadosan saking para nalendra-nalendra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka. Mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalma wantah. Apa mengkono Dimas? Inggih. Wah, cetha yen to apa diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lahir batin. Nanging pun Kakang kuwatir Koko Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandhang duka. Yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Koko Prabu Ndorowati piye Dimas? Aku percaya karo Panakawan Bagong. Nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulasara. karo Kresna kakangku. Gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa boronga. Ya ngestake dawuh. Kembar kula wonten timbalan. Pun kakang bakal tata-tata lumarap ing Karang Kadempel. Nanging budalna kang padha seba. Ingsun kundur ngedaton. Kula nata ngestaken dawuh. Nyun pamit madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kembar. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa. Purna gatining paranggilan. Sanata asa kundur ngedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sampun ngampil upacaraning Prabon. Gawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Setyaki boten timbalan. Kaget kowe tak timbali. Gurawalan raos sing manahipun ingkang rayi Gawa Prabu. Kepareng miji dhateng ingkang rayi pun Setyaki kepareng kula jumadung dawuh. Kowe tak kandhani ya Yayi. Lho iki mau nggonku sowanane negara Ngamarta. Diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babagan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji mekaten. Nanging durung rampung nggone padha rembugan. Babak anglayoni jujul anusuli. Sowane Panakawan Bagong yang pengen ngampil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat klimasada. Kasinggihan mekaten. Bakal kinarya srana Kakang Semar nggone mbangun kayangan, nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk, aku kurang mathuk. Lho iki. Kuwatire atiku yen to Kakang Semar duwe gegayuhan liyane, merga dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta. Lajeng wonten wigatos menapa? Nggonku matur lan Yai Darmaji yen to aku ora cocok lan pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tegese Bagong nesu Setyaki. Bagong nesu iya. Malah sajake ninggal tata krama kelawan nata ing Ndorowati. Dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne. Yen to nata Ndorowati ora sarujuk lan ora mathuk yen to Semar mbangun kayangan. Lajeng barengipun Bagong oyaken lho iki. Yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali, mengko ndak wadul karo wong tuane, mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku. Mekaten Koko Prabu. Iya. Menawi Bagong berguguk utawa waton. Tegesipun Bagong wantun kaliyan ingkang rayipun Setyaki. Tak paringi purba wasesa. Kang upama mbok pinara aja nganti lara-lara banget. Ning aja nganti ana tetes sing getih. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Jidat ingkang putra pun Gatotkaca. Wonten dawuh Rama Kyai. Miji dhateng putra pun Antarja. Ana apa, Pak? Kok bapak ngawe karo anak-anak? Gatotkaca, Antarja, Antasena. Wonten timbalan, wonten timbalan. Ana apa, Pak? Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne nggone bakal bangun kayangan. Bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane ana ing kayangan. Nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku. Ha, terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku. Iki mau aku weruh dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong kuwi panakawan, nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong ayamana yen Setyaki arep mulasara karo Bagong, kowe tak paringi purba wasesa. Pamanmu Garba Ruci Jatasana. Sendika ngestaken dawuh, sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki? Yo, tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikara karo Bagong, aku ora trima lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangga to, aja kaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo. Dadi tekan semono sinuwun Ndorowati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo Sinuwun Kresna. Iya, ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dumeh bapak ngersake pusaka telu, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus jimat kelima sada. Tak kandhake Semar tenan kowe Sinuwun, yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dape nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Ndorowati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuwun Ndorowati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Ora nanggono magawe gelar ira wang wang. Oh. Ndara Setyaki? Iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget e kula. Bagong. Nun. Ware ndi? Wangsul. Bali ngopo? Ampun yaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah kula. Aku tak takon karo kowe bali arep ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wah, nek niku rahasia. Blok ora. Nun, blok ora. Ora bloko takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen bloko tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok plerete kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng ditutuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ra iso mikir kula. Bagong. Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndorowati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndorowati mambeki kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kuwi lha kok ngertos sampean? Ngerti wae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora sampeyan takon salahe. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesu nesune karo Koko Prabu Ndorowati, mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndorowati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kowe aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora sak kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndorowati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, lah iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan dirubung penari. Penari sendok. Wah, ha terus nek kula bangga tak rampungi. Nek kula pasrah kowe tak bondo. Oh, oke, oke, wis ben modar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme Sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon laron apa mergo aku ki gragas wae ya. Larone ki ngerti mlebu ning cangkem aku apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abeh. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing niku kepidak menungsa, ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Mongko cacing ki ora ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak golekke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe lah. Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi aku. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput. Lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suarep aku, ora manut karo Setyaki kene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho, ora dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Saya ombo, saya ombo. Mati dening aku. Mangga ayo. Wah. Bajigur keneng terus aku. Asem kok. Tak tendang ayo meng sikil, sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng matelalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, Sencaki mbungahe ngantem karo aku. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren, maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke, oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano neng kono. Nek kowe arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Iso ngoyak aku. Bekas copet e. Nggere entuk copetan lek mlayu iso slep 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 slep. Ora iso konangan wong e. Ayo oyan. Ora iso ngoyak aku, laporke bapak ben geger Ndorowati karo Karang Kajembel wis. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar Sencaki mriki ketemu Linmas. Modar iku Raden. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Gong. Gong, kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelih. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekam. Itu jatahmu. Heeh, engko tak nganu wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Rindu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wis. Wis mau kok ndadak sida diajar ora. Ha terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa keng ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu? Nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan, mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ha terus ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius? Lho tenan, malah ora ming aku, Kakang Garuca, Kakang Antarja. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Yahine kok goleki leng. Lah ya peteng banget to. Ketara kok kowe? Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki ning kene tenguk ning ngarepku kene. Engko nek Mak Cilik Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe, aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki. Hus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwa e, Mas. Arep sampean iki bendar aku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon ngelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Lah jare sok goreng. Engko. Lah padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira majelis tek ora trimo, omong aku ajari, omong karo Kakang Garuca ya ben diajar, omong Kakang Turja ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah ming pipi e. Ming pipi iki ora apa-apa. Cipika-cipiki. Tandha apa pas duluran. Iya, iya. Tantenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng iki. Iya, malah kerik. Ora apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah, ngatur banget ora. Sencaki tekane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut ne ye? Kono muni mati dening aku. Ndara Antasena, Ndara Garuda, Ndara Antarja. Ndara Setyaki diajar ora. Ampun, ampun, ampun. Wih lah kae. Nika napa mlayu-mlayu nika napa? Oh, kae apa? Ha iki apa nang irung barang. Ngosek-ngosek Ndara Sencaki kok kaya latihan gestrek. Mandek nang kene, mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Iya, ayo manuta karo aku. Anggir Antasena. Heeh, Mak Cilik. Anggir Garuda. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngapa-ngapa. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus piye? Lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau-mau saiki-saiki. Mambu-mambu. Keri-keri. Mau-mau saiki-saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temblekan. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Sing tak wedeni awamu. Ora minggat suara aku. Wis gawe wirange Setyaki gereh marganing patimu. Panggah tayoni. Lho, wani tenan, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara aku sing lenggah nang mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa Mak Cilik? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garukaca, sing mbok jotosi Kakang Antarja, sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Ger. Njenengan menika kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora mung guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godha wesi kuning. Ning sing ditutuki aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Iya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Merga Bagong kuwi abdiku, Lek. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula nek ana wong sing arep nggendak sikur karo Bagong, aku ora trima. Semono uga Kakang Garuda Kakang Antarja ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani, ora trima. Bagong iki tukang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel njotosi Antasena, Gatotkaca Antarja, dicoba wae. Njajal Bagong ora sah gelut ning mungsuhmu aku, aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane matimu. Botak derek aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki, ha? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Iya. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Ha piye kok ora sida iki? Wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Ora usah nesu, ngono iki kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndorowati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Ning sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. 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 Yo padha-padha. Beres pisan. Lah iya. Jane beres kowe gendang bali kono Pandhara bapakmu ora usah adul-adul ya Gong. Nggih. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garuda Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak. Mergane kula mulai kon nggawa pusaka telu, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kalih pustaka jamus jimat lima sada, Ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Utus. Wiladara. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus klima sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu, Gong? Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi brani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho? Ning ora memper. Mergo kowe tak kandhani yo. Pusaka telu kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa prabeda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasa dadak wedi. Pusaka telu boyongan ning Karang Kadempel, sapungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo Sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane, kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati go nggih. Arjuna wonten paring adhawuh. Ora pati nduga mana. Lah kok dadi Setyaki malah ora ngetok. Monggo tak utus supaya nyandhet kelawan lakuning Bagong. Lho Arjuna wonten paring adhawuh. Rasaku kok kaya ora kepenak kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku tak munggah ning kayiwangan bareng paduka. Aku tak nyuwun prisa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Niate Kakang Semar iki mau pancen lahir batin limbakan balung kayangan. Apa ana niat ingkang sinandhi ingkang sinimpen legetaning penggalih Kakang Nayantaka? Ingkang darbe niat ingkang ora prayoga. Mekaten Koko Prabu lajeng ingkang rayi. Sawetara wektu tunggunan ning kene. Mengko sawise aku entuk pangendikaning Hyang Jatimurti aku bakal nemoni kelawan sira Yayi Arjuna. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Iya, Yayi Janaka. Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Ah perkencong warudaya pak pak pong pak pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe menawi di mila kaunas kayiwangan mboten katos padatan satemah karya geger sangganing para durandara menika mboten panglingkadi sowanipun Kresna ingkang abiyantara ing ngarsanipun ingkang rayi Kakang. Ah inggih. Menika pun sukma wicara ingkang abiyantara mongko kanthi badan wadak. Tumuli katimbalana di menapa wigatosipun Kakang Rada kasinggihan kasekicakna lenggah. Ah inggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha kanthi raharja saprapta kita nggih. Tansah menenganing kawidadan niring sambikala sowan kula pukulun. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Nyaya Kresna ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan pukulun. Apa to kang dadi darunane dene jeneng kita sowan ngabiyantara. Mongko tanpa tinimbalan pukulun. Ing sepisan kepareng ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Namung kepengin sanget kula nyara widhekaken dhateng gegayuhanipun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar. Anggenipun lumantar Panakawan Bagong nyuwun ngambil pusaka tetiga negari Ngamarta, tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka jamus miang jimat lima sada. Kinarya syarat anggenipun Kakang Semar badhe ambangun kayangan pukulun. Kuwatos ing manahipun ingkang putra ing Ndrawati ingkang wayahpun Kresna. Tembungipun Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan menika menawi sakmangke ngantos Kakang Semar menika wantun ngembari dhateng pangwaosipun kayiwangan srana anggenipun badhe mbangun kayangan menika menapa mboten nami ngasuraken dhateng asma paduka pukulun wonten dungkap ing angka kalih pukulun. Kakang Semar menika nadyan titising Sang Hyang Ismaya menika tasih kadang werdanipun pukulun Manikmaya. Ewadene wujudipun Kyai Semar menika wadak tegesipun jalma wantah ingkang tansah kedunungan raos tuwin kedunungan wewatekan inggih menika ina lali salah apes kelawan mati. Kuwatos raos ing manah kula menawi anggenipun nyuwun ngampil pusaka tetiga negari Ngamarta menika tumunten dipun ginakaken pakarti ingkang boten kirang prayogi. Duh pukulun. Menapa mboten damel banger bacin asmaning kayiwangan jernyatanipun Kakang Semar menika ugi geneping para Jawata. Mlengking saking menika pukulun kula nyuwun dhateng paduka Hyang Adi pukulun. Keparenga angginakaken permana jatiane dipriksa dhateng gegayuhanipun Kakang Semar menika pukulun. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung ganduan limang lirlena tanpa Lelena tanpa kanen yen tantulusa. Amangku Sang Dyah Utama Nalendra. Nalendra mudha wuwuse angrerepa. Oh Kresna, wonten timbalan. Ulun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene jeneng kita wis menehi asarta munjuk atur kelawan panjenengan ulun. Nggone Kakang Semar bakal duwe gawe bakal mbangun kayangan. Ing mengkono ndadekake banger bacin asmaning kayiwangan. Mula Kresna, gandheng wis wolawali ulun tansah duarep kelawan Kakang Semar turta ulun tansah kawirangan. Mula babakan Semar jugar lan mbuyane nggone mbangun kayangan ulun pasrahke kelawan jeneng kita. Kemarang paduka kinarya nitik yen to Kakang Semar iku lair lan batin nggone mbangun kayangan apa ora, kita kudu bisa nggiri godha kelawan Kakang Badranaya. Mula panggiri godhaning Kakang Semar ulun pasrahke lawan jeneng kita Narayana. Nokno ngestaken dawuh. Lajeng parang paduka mudhuna ana ing jagat ulun paringi parilah kita ngganggu gawe kelawan Kakang Semar nggone mbangun kayangan. Lho niki ngestaken dawuh ulun. Gandheng sawon terwaca dapaduka Hyang Adi pulun kilana kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kresna wayah ulun ing Ndorowati. Palugon lagune nglekas lukita. Lukita linuting kidung. Kadung katereng namomong memangun manah rahayu. Permoni kula wonten timbalane ngadhawuh pukulun. Aja wedi kangelan. Ketapno para wadyabala baju barat kabeh kinen lumarap ana ing Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel. Aja nganti padha nayogyani Kakang Semar nggone mbangun kayangan. Yen perlu jiwa ingkang resik, jiwa ingkang suci, tumindak ingkang becik ingeren kiblate supaya tumindak kang ora prayoga. Nokno ngestaken dawuh pukulun. Lajeng dilanana kula nyuwun pamit madal pasilan tumurun wonten madya potong tapakan saking wadyabala. Iya ya sing ati-ati Permoni aja kaya bocah cilik Bathari Durga. Goreng ukara akarana karenan marti siwi sinawung resmining kidung. Koko Prabu kepareng kula jumadung dawuh Arjuna kula wonten timbalan prastawa dawuh timbalaning Iwang Pikulun Manikmaya pancen pun Kakang ing kinarya niti priksa kelawan niating Kakang Semar apa pancen lahir batin bakal mbangun negara Ngamarta. Apa pancen mung kepengin ngembari marang panguwasaning para Jawata jer tembunge mbangun kayangan kasinggihan mekaten. Nanging menapa mboten badhe ngleling semi ngatasipun paduka menika sami priksa. Bilih paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati teka Girigodha dhateng kejejang utawi gegayuhanipun Kakang Nayantaka. Janaka wonten timbalan. Aja wujud nata Ndorowati lan Arjuna kepareng paduka yen pancen si Adiwasis maraya tututana kekarepaning pun Kakang. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Buta Pandhawa tata katiwisraya Indriyaksa sara maruta. Janaka wonten timbalan Koko Prabu. Wis wujud kaya ngene aja nganti walang ati rasamu. Ayo kaki tututana pun Kakang kowe arep wujud kaya ngapa Janaka? Aku wujud buta. Apa dasarmu kowe wujud macan? Menawi kula mlebet wonten ing Karang Pradesan tartemtu nggegeraken sangya para kawula Karang Pradesan. Kanthi cara mekaten boten tumanjem manahipun para kawula menawi badhe anyengkuyung Kakang Semar anggenipun bangun kayangan. Yo, aku tak ngambah dirgantara kowe nasaka Karang Pradesan Karang Kadempel iki. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Buta Pandhawa tata katiwisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang. Wonten dawuh Pandya Bedari, Pandya Bedari wonten timbalan, Pandya Bedari wonten timbalan. Kabeh para wadyabala ora tak wiji mbaka siji. Saka ing dandang mangure baju barat kabeh wae. Dina samengko kowe tinimbalan supaya lumarep ning Karang Kadempel. Ngerti ya? Yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan, mongko nampa ngemban dawuh timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata kowe karo aku kinen Girigodha kawula sak Karang Kadempel. Aja nyarujuki marang apa kang dadi gayuhaning Kakang Semar. Sranane susupana jiwaning para kawula sak Karang Kadempel ingkang becik gawe nala, ingkang bener gawe luput. Ingkang wis bener kiblate, ingerna kiblate ya para baju barat. Wah, dalah. Lajeng pangkatipun Prawadyabala benjang menapa? Ora ketang sampung obor lintang tumuli mangkat dina iki. Non ngestakaken dawuh nyuwun pamit Pandya Bathari. Ha ha ha. Oh, balik. Oh, Oh. Matur nuwun Den. Sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar yo. Ya mung sejatine bakal nanjehake Kakang. Nanjehke perkara napa? Pusaka Ngamarta katelune, tumbak Kurawelang, payung tunggul naga lan pustaka Jamus kelima sada uncat saka pagedhongan pusaka. Apa playune pusaka menyang Karang Kadempel? Sejatosipun pelajaring pusaka ngetutke kalih anak kula Bagong. Tumunten sampun dipun pasrahaken dhateng kula lan sakmangke sampun kula papanaken wonten ing papan ingkang murwat lan boten badhe wonten menapa-menapa. Ya yen pancen kaya mengkono Kakang, aku ngaturake panuwun lan nedha nrima sarta uga ngaturake sepira keluputanku diagung pangaksama. Dene meh bayaku kerut larut kelawan pengendikaning Koko Prabu Ndorowati Kakang. Mboten napa-napa. Ning sing bagu gegayuhan kula menika mboten gegayuhan kula pribadi. Niki kangge negara Ngamarta. Nganti kula rewangi kaya ngeten iki merga gedhening tresna kula kaliyan negari Ngamarta. Pengajap kula kawula sak Ngamarta sami gesang ingkang sae. Embanipun kados wonten ing kayiwangan, mboten wonten raos regejegan, mboten wonten raos memungsuhan, wontenipun namung raos mat sinamatan daya dinayan. Kadidene gesang wonten ing kayiwangan, Ndara. Ya to yen kaya mengkono punta sakadang bakal jumurung kersaning Kakang Badranaya. Matur suwun, Den. Semareka Den Prayitna samuriris eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Yen to pancen kaya mengkono klilanana sawetara wektu Punta lan Werkudara bakal cumandha ning Karang Kadempel. Menika langkung prayogi Ndara kuwi. Ora trima sanggrah wonten wingking mriku, Den. Tangya pala Pandhawa mbya gumulung. Oh. Mareka Den Prayitna semurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi. Lancur-lancur Pandhawa. Iya kek, aku sing sowan. Yo Kyai Semar aku sing sowan. Yo Siwana Yantaka aku sing sowan. Enten apa, Gus? Gandeng kepundhenku Pandhawa, Siwa Puntadewa wis rawuh ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ana ing Karang Kadempel. Apa sedyane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa, utamane kabeh para putra mligine aku Kakang Garut lan Kakang Antarja. Pun samapta ing gati sawiga ing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya. Matur nuwun, Den. Derek bingah kula. Nala Gareng Petruk Bagong, dalem Pak, dalem Pak, piye Pak? Ndaramu nom-noman iki jagongan ana sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik, tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Nggih ngestoke dawuh, Pak. Nggih, pangestake dawuh. Oh, Den, kula titip Karang Kadempel. Tentrem lan mbotene saka sampeyan lho, Ndara. Ya, manut karo kersaning Kakek Semar. Wangun ta, Truk? Ya wis ora apa-apa, karang mbangane dadak diseseke. Kesel ya awake. Heeh. Dipun sekecaken nggih, Gus. Iya, nalagare wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung bapak mboten wonten, kula karo sampeyan karo Ndara Kaca Ndarantarja jagongan mat-matan bebasanipun wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Adu kecerdasan ya kena. Bedak-bedik ya kena. Apa reng bedak-bedik? Bedak-bedik ya apa? Bedekan kuwi jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong iki apa ora? Iki encah enem cukup lho iki. Ya, ngene kula kun tumbaske alate. Ora usah. Enggak, moh. Kowe tak golekke cliwik. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang kancing langit kelap-kelap waton. Lir kincanging ngrisang maweh gandrung ngramyang balaning Sang Betari Durga. Wus manjing madyaning Karang Kadempel eling-eling watak kajiman datan sumrupan dening sinten kemawon. Sigra manjing angganing Sang Antarja. Nalika semanten dadi malik watekaning Sang Antarja. Nyaut Sang Garukaca linarak wani kagiat Sang Antasena wau. Pripun? Reng apa anu dalem? Gong piye anu dalem? Iki ketoke Karang Kadempel ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Antarja ora ana apa-apa kok ngreng kaya buta nyaut Kakang Garukaca. Weh lah ditulungi Den, ah mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndara Antarja ketoke meneng bae kok ngerti-ngerti ngero kaya buta. Nyaut karo Ndara Garukaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kowe nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora, aku ora ngopo-ngopo ya rek. Bagong sing ora ngalamun. Ah ora tau ngalamun, ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realitas saja. Rasa ngalamun sing werna-werna nek nganti Terus, weruh ora kowe? Weruh apa? Celorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek celorot abang kuwi daru beksi, kuwi teluh brojo, kuwi santet. Mula ngati-ati, wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soale. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng. Aku ya ora kok aja nganti kok ya. Nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe. Mate dhewe aku. Wong, lho, wong. Wes modar dhewe aku. Sambat to. Ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulasara dheweke. Woi, ada. Ah. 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 Dimas. Kang, Karang Kadempel ditekani jim setan priprayangan. Ora pangling balane Bathari Durga. Aja ngalamun kang ndak kangslupan jiwane iblis. Iya, Dimas. Gong, gong, eling le, eling. Gong sadar le. Waduh, demit apa ya iki nyedot-nyedot barang ngene iki. Gong sadar, gong sadar. Piye leh ku arep nambani cah iki? Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing apek. Iya. Titenono. Nek ora nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kowe nek ora nganti metu ora ngarep. Lho kok iso ora gereng? Truk. Mambu banget lho, Truk. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Udan iki tak wisuhi nganggo sabune ra ilang. Kebangetan kok iki, Truk. Ngati-ati lho, Gong, ngati-ati. Iki kabeh Karang Kadempel kawulane akeh sing padha kangslupan mesti ditibani karo daru beksi wisa racun. Mbuh sapa sing nibani? Mula welingku aja ngalamun le. Ha, aja ngalamun. Wah, ngati-ati iki pokoke. Ya. Truk, pripun, Ndara? Gong, non. Nek kowe nganggo netra batin sawangan. Dampyak-dampyak laku ning demit simtan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat. Terus kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo Gong, ya. Ganjing langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung. Pak, sampeyan ora nyawang Karang Kadempel kok, Pak? Karang Kadempel piye? Tata lahir pancen tentrem ning batin kobong Karang Kadempel. Kobong kenapa? Ngendikane Ndara Antasena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak Karang Kadempel. Ki mau Ndara Antarja kang slupan. Dilingke karo Ndara Antasena, Bagong kang slupan, aku sing nylametke. Ndara Antasena dawuh karo aku, bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit. Apa ya? Ayo. Kudu duwe, Pak. Kowe engko nek ketemu demit, kowe ndonga teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Muni ngono, engko demite kobong. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Iya. Gong, dabalke. Siap. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ah, wis ngono kuwi. Teguh yu, ayo le. Yuk. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Bagong dapalke. Teguh nang nggone slamet. Piye, Pak? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Goblok. Mantra iki ora dibolan-baleni. Ora ana kekuatane. Teguh yuwana slamet. Slamet adine teguh. Teguh. Truk. Aku ajari, Truk. Oh, ora apal-apal kowe. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka lor. Ora. Kersane Gusti. Saka kersane Gusti. Heeh. Tambahke. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet teguh karo Yuwana Slamet. Ae ae ae. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Udus. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersane Gusti. Halo. Mudyar mandi bapak. Ndi wong Karang Kadempel. Udus. Mas Teguh. Teguh Yuwana nanggone Slamet. Slamet utang karo Teguh. Saka kersaning Slamet. Duh. Cocop mbun-mbunamu. Truk. Aku ora apal, Truk. Teguh Yuwana Slamet, Teguh Yuwana Slamet, slamet nanggone Yuwana. Cocop mbun-mbunamu. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersane Gusti. Modal ora kowe? Weh, Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersane Gusti. Kobong awak. Waduh. Teguh. Go Teguh. Kowe nang nggone Yuwana. Goleki slamet, slamet saka kersane Gusti. Wolo. Modar kowe. Kobong awakmu kowe. Do melu golek demit. Apal boreng. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersane. Teguh Yuwana Slamet, slamet. Teguh gah aku. Kang apa reng? Kuwi lho. Teguh Yuwana Slamet. Ora ta ya ora tekan kowe ora. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wel. Gong, kene rampungane kene. Teguh Yuwana Slamet, slamet. Wah, demit iki. Liyane kok kon mam sosis. Teguh Yuwana Slamet, modar ora kowe. Kowe. Kok kapake gong, cokot sisan. Tugel sirahe. Kaya Ndara Gatotkaca aku pancat pundake tak tugel sirahe. Kuwi dimbanke wae aja. Dimbanke ora mati. Karepmu ora. Setan nang ndi-ndi akeh banget. Waduh. Ada apa? Setane medeni gong. Apa? Heeh. Weh, lah iki sing mbok menawa jenenge kuntilanak. Ih. Ih, ha. Lho kuntilanak kok guyune kaya seniman. Teguh Yuwana Slamet, slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana Slamet. Truk. Aku lagi weruh demit iki ana raine loro. Apa? Tenane gong. Wah, domonge kok sing rai dhuwur wedok, sing sijine lanang. Kok iso? Wah, godhek wae simbar jojot. Tak duduhi kok. Ya ya. Karo ndonga. Ya Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka Gusti. Tara. Tara kuwi lho. Dibuka karo dicarap to, Pan. Iki nggo sembrono, iki nggo sembrono. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh Yuwana slamet. Ah, iki ngapa kok nyok? Nyokot irung ki ngapa? Gemes aku. Saentuke lah. Ora wani nyokot kono ya nyokot irungmu. Emoh ora jero ora. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Arep ngapa? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Meso nyaut. Asine, Tru. Aku iki wis dipangani karo demit pirang-pirang kok. Kowe iki ya kok le mempeng ngono lho. Ah, Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Aduh, mati aku, aduh. Piye, Gong? Wis aku wis aman nang kene wis. Aku tentrem aku, Tru. Tangi kowe ketibanan demit ngono. Ora apa-apa. Aku tibanan ora masalah. Iki lho kaya ngene. Ora apa-apa wis ben nengke wae rasa-rasa piye-piye neng kowe. Kowe neng wae. Rasa piye-piye neng. Bagong kuwi wis jenese ora jamak-jamak tiba ana. Meso ditadai. Eman eman. Eman eman eman. Dapure ora eman eman. Karo kok ngono ora. Teguh Yuwana slamet slamet modar kowe. Ngundus kowe tiba pisan. Teguh Yuwana slamet slamet modar kowe. Oh. Rasa tak ketokke ngono. Teguh Yuwana wujuh edan iki. Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Wush. Tru. Demite nggo selang. Demit tukang nyirami maning sajake. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana mudyar kowe. Kapokmu kapan? Diukel. Ora pakai tak ukel. Kapokmu kapan? Modar pokoke nek tak ukel ora. Oh, ah, oh. Ah. Mak Cilik. Nuwun sewu, ora jeneng aku arep wani karo Mak Cilik, nek Mak Cilik arep gawe bubrah gegayuhaning Siwana Yantaka, Mak Cilik kudu mentolo karo anakmu dhewe. Siwa Punta wis rawuh ning Karang Kadempel, Bapak Kyai Njodipati wis rawuh. Apa Mak Cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampeyan ora ngrasake jaman sampeyan kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentolo mentalane sampeyan kuwi arep mbebeda gayaning Siwana Yantaka. Nek ngono pancen Mak Cilik iki ora ngerti tresna asih karo kakekne Semar, ora ngerti males kabesiyane kakek Semar. Terusno monggo tekan Karang Kadempel. Nek arep beda bebedanen Semar Badranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat terus sapa-sapa Mak Cilik. Wah. Ah. Antasena piye? Merga saka abot-abote Koko Prabu nggone Nyuwun kelawan aku ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna. Wis aja tok penggalih. Mundura nyawiji karo para punden Pandhawa. Iya nggir, bocah bagus. Marika den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani ing Semar. Sapa? Degya Kala Jajal Werka. Jajal Werka? Ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta apa lemu dadi buta ki rung suwe? Wah. Lha kok dadi kaya mengkono ucapmu? Iya. Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapake buta sing gedene sementen mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan niku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan niku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi perkara niki dirembug. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin, bumi langit dadi paseksen Semar mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewa dene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik monggo mboten napa-napa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten niki. Sing dadi nyatane nek genep setahun rong taun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lha niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula, ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik-apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan ya ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan-dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Jagat Dewa Bathara, Kakang Semar. Pancen ora tedas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Ah, matur sembah nuwun. Yayaji apa wis rawuh ning Karang Kadempel sampun? Werkudara, iya sampun. Menyang endi Kakang? Menika mlempak teng pendhapa Karang Kadempel nika napa, Dara? Tobat. Kakang Semar wis rasakakean gunem sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadya balamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kulawargaku sing nang kene, sanak kadang mitra kawruhku sing nang kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kulawargaku sawan kene. Kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Sedaya wis petingal padhang, Ndara. Mugi-mugi kelampan anggen kula mbangun kawula sakwetahipun wekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika menawi wonten lepatipun diagung pangaksami. Sura sudira janing kang retsa brasta kaping olah darmastuti. Rahayung samya makarya, rahayung samya pinanggih. Suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika.